si kopet ternyata wadus ini. Lho pokoke kudu mesti yo ada sing ada sing dawa, ada sing cendhak. Lho, nanti ta, Mbak? Mriki. Monggo. Terus tapi diyo lho. Tapi diyo kok mal pas nek lewat enak lho. Ya. Iki jeragane teko nak, Bos. Bali sepot. Ya. Assalamualaikum. Salam. Kanca-kanca lawas. Ya dadi anyar nih kanca-kanca. Sampun ngono ya, Bos ya. Bayok kan nanti cah bayok ayo. Kabare bayok kan. Ya isi nih, Bos. Ono. Orang giling deh, Bos. Pak Bun. Mbaknya digiling ora ya, Pak. Giling apa nih, Pak? Ini kok. Oh, ini gitu. Oke. Sing digiling apane? Oke, kabar piye, Bos? Salaman meneh piye kabar iki? Alhamdulillah sae. Anake piro, Bos? Saiki 3. 2. Wedok kabeh. Wedok kabeh? Iya. Sama berarti. Apa bojomu sik dhisik kae? Iya, mosok ya ganti ta, Bos, Bos. Wah, jantung nang ngono, Bos. Ah, ya, ini sih. Langsung nggih. Langsung mlebu mesin peres santen iki, Bro, lho. Mantap. Iya, jajarane ya utek. Tambah banyak ora? Kasih dong. Kasih. Tambah sak ember napa ora? Dadi nek oke kok. Kasih air. Masuk dong ini nang sore. Terus ini Bos. Oke. Mesin parut santan Mas Pur gitu. Oh. Kan dari sini jimeng banyune sepira aja. Tambah sih aja 1 liter. Dragane mung ngontang-ngantuk ae ngenteni bayaran ya. Asem kok. Dragane ngontang-ngantuk ae kene. Sini ya halus men ya. Ya. Ini sopan. Masa kok tak balik sih ya? Balik iya. Lu kapan-kapan tak ada ini? Lagi ketemu kok. Kapan-kapan tak? Jagungan Indonesia. Dan dibatangi. Betangi santen nih gue. Jagungan, betangi santen nih. Aki pakai warna yang rusih banyak buat kawe ya. Kau tak parani kada tiranya mut gawe tadi gojek ae kok. Nek kapan kasih nunggu ganti nek kene. Apa ya? Kayak ngene.